Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunnatul Rasul salasa marrat. Assalamualaikum wa'alaikunna wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alayna بنعمه الايمان والاسلام وفضلنا على بني ادم بالعلم والاتيان والصلاه والسلام على اشرف الانام سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الآية صدق الله العظيم فقد قال الله تعالى أيضا قالوا Alhamdulillahirabbil alamin. Suarane seenak ya, Mbak ya. Seenak ya, Mas ya. Serak-serak bejak. Al-ayah sadaqallahul azim. Nek ningali nduki jawabane kabeh sing teko iki muni Allah, ketara kabeh iki ahli swarga kabeh. Amin Allahumma amin. Wong ali swarga iku yuk ngadep rene ambek delok jenggotku kene. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Wong ali swarga iku biasane sumpeke ilang, mun ilang bareng sumpeke sedhiye ruwete duwe. Shallu ala Nabi Muhammad. Wong ahli swarga niku dulur sedaya ingkang kula hormati, ngrasakno duwe wong dunya amblas, gak ono blas njero atine kok dapak gak. Ayo bareng dapak gak. Lo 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 subhana masya Allah. Para bapak, ibu, sedaya ingkang kula hormati Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man nasiya as-salata alayya faqad nasiya tariqal jannah." Dalam versi hadis yang lain, "Faqad akhta'a tariqal jannah." Al-hadis.
para alim, para habaib, sedoyo kemawon ingkang kula hormati lan kula mulyakake, Habib Hasim, Habib Anif, Habib Rudi, Habib Yahya, Habib Reza, sedoyo kemawon ingkang kula boten saged nyebut setunggal-setunggalipun. Wabil khusus sing mandegani acara punika nggih punika Abah Nur, mugi-mugi diparingi kali Gusti Allah selamat dunia akhirat. Amin, kurang kompak, selamat dunia akhirat. Amin, Allahumma tambah barokah rezeki ini, barokah anak turune. Allahumma ibu bapak sedoyo ingkang kula hormati nggih kanca kawula juga Gustullah hadir temeriki panggenan. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sedaya punika dipun paringi kalih Gusti Allah dadi menungsa sing bahagia kabeh. Amin, kurang banter, bahagia kabeh. Seneng kabeh. Nikmat kabeh. Soge kabeh. Mesisan wis karing njaluk ae kok. Sholawat Nabi Muhammad. Amin para habaib nggih. Pun ngadep rene ambek dilok jenggotku gini. Bo bo bo. Sholawat Nabi Muhammad. Ibu bapak sekalian yang kami hormati awal, kula mboten suwe-suwe paling 3 jam meneh nggih. Sanggup sampean? Kula sing gak sanggup. Ibu bapak sedaya ingkang kula hormati, ayo syukur sik teng Gusti Allah nggih. Krono menungso nek ali syukur nang Gusti Allah dunia iki rasa swarga. Amin Allahumma. Sumpek dadi seneng. Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sampeyan tak kandhani, Bu, Pak ngadep rene niki ngaji diluk mawon nggih. Wong iku iki rahasia ojo diduno sapa-sapa ya. Ya. Temen lo ya. Sumpah. Ciker. Sallu ala Nabi Muhammad. Kadar kun fayakune Gusti Allah. Sing dikekno menungso sing paling gede niku siji wong ahli sholawat. Bo bo bo. Ayo bareng. Bo bo bo. Dapaga. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing nomor lur. Wong sing diparingi kadar kun fayakune Gusti Allah sing paling gede nduk dunya niki. Sing nomor loro wong ahli syukur nang Gusti Allah. Subhanallah. Ayo bareng subhanallah. Anggite iku lho, ayo muni bareng. Anggite. Tak kurang kompak nek gak kompak malah tak gesak jam lho iku. Anggite iku lho bareng. Dapak gak ngono. Lah iya. Lah iya. Kandhani kok. Gak percaya. Ya wis. Subhanallah. Pun, Bu. Pak ngapunten. Jeneng ngadep rene. Wong niku menungso, menus-menus kakean dosa. Batu enunung uripe nelong nelongso. Sinten niku? Ayo muni sampean ngono. Bu, Pak ngapunten. Menungso niku nek ahli syukur tembus njaba jerone. Awas kalau tak sumpah niki bahasan rohani mulai. Sumpah. Awas, awas ngadep rene rungokno. Engko ndok mah diangen-angen nggih. Diangen-angen nggih. Dipikir. Pikir bareng, dipikir. Pikir, dipikir. Pikir. Diwolak. Balik, diwalik. Awas. Menungso sing ahli syukur ambek ahli sholawat. Kula muter ngaji di Indonesia ni. Estu ibu bapak. Ngabuten. Boten enten sing ninggal no poro habae, poro kiai, poro gus, poro ustad sing muncul-muncul. Ga ono sing ninggal no istighfar, solawat, alhamdulillah. Ayo bareng. Istighfar, solawat, alhamdulillah. Alhamdulillah, istighfar, solawat, istighfar, istighfar. Alhamdulillah. Belajar cuek mek menungso lho. Mbok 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 mbok.
dapakan ngono. Shallu ala Nabi Muhammad. Ibu bapak semuanya yang kami hormati, awas pak niki pun kalau muter-muter kalau nyatak non sampean takok none gak percaya nang wong ahli sing lungguh bengi sira bengi nangis nang Gusti Allah ijen sing kanuk sing roh. Bu, wong nek ahli syukur nang Gusti Allah niku sumpah duweni harta sing luwih akeh timbangane Bank Swiss Amerika. Lo dapak gak ngono. Wis ana setengah jam iki mau. Lho. Awas, sak karepku bola aku nyengkel mic saiki. Shallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga dipun dongaaken para habaib kula saged barokah. Gus Am saged barokah. Amin Allahumma. Amin. Bu, Pak ngapunten. Bank BNI, Bank Cak Indonesia dikumpul dari siji. Awas, iki pandangan agama, gugu pandangan dunia. Wong sing ngali syukur tembus jaba njero bangsa jagat raya dikumpul dari siji cek kalah duwike ambek harta sing gak ketok moto nduk njero atine wong sing ali syukur nang Gusti Allah. Mbo sampai moncret kabeh yuk. Subha masa cuman ayo muni bareng harta niku gak ketok mo toh termasuk mataku dan iya matamu dewe. Salli wa sallim barengi mas Hamad tangan diangkat. Salli nek ana menungso ahli sholawat 5000 lebih sedino. Awas, awas. Nek urip riko melarat, subhanallah. Nek riko ga iso nang Mekah, abi kula sing ngomong. Nek aku wis mati bongkar kuburanku, ngono ae. Genti gak sambok-mbok, gak sambok-mbok. Uwi. Ayo bareng. Subhanallah. Masya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Nek ana wong ahli sholawat, awas. Melaku tok niku, nduk barang-barang angker, ana jin dan jun. Jin dan jun, jun dan minggir kabeh bangsa ireng-irengan bangsa blurik-blurikan khodam-khodaman minggir kabeh dapagak. Masya ya mbok iki ngajine ning mbok-mbok tok iku bib. Subhanallah. Masya Allah. Awas kula mboten berani ngadeg jegrek karena nonton para habaib kula hormat. Awas ngadep rene. Lihat mataku. Awas. Duk puncak syariat. Wong tarik sing ngomong, dai Polda Jawa Timur. Awas, dah pak ngono. Setengah jam lagi, Cek.
Awas. Ngapunten ibu bapak sedaya ingkang kula hormati. Nduk puncake syariat. Mentok-mentoke syariat ana Rasulullah. Co, ayo muni bareng. Ana Rasulullah. Co. Nduk puncake thariqah ana Rasulullah. Co. Co, co niku kurang banter, niku banter sumpah tak gesak jam iku, malah gendeng kula. Asli lho niku. Sallallahu Nabi Muhammad. Kula ngaji di Thariqah Qadiriyah Nasabandiyah di Riau. Saya sendiri yang ceramah 7000 orang. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Sampai kula coplok udengku, kula coplok mriki iku masyaallah. Subhanallah. Iki zaman akhir mulai. Bambok-bambok lali kabeh wong kula. Niki. Karena minyak wangi ini alam semesta niki. Minyak wangi bumi, minyak wangi ini seluruh kehidupan ini selawat selawat Nabi Muhammad. Maka ini duk pucuke syariat ana Rasulullah, duk pucuke thariqah ana Rasulullah, duk pucuke hakikat ana Rasulullah, duk pucuke makrifat ana Rasulullah, duk pucuke makrifatul makrifat ana Rasulullah, duk pucuke ana ana Rasulullah, duk pucuke ana ana Rasulullah. Dapak gak? Mangkane sak piroe petite ilmune, makrifate, hakikate, masyaallah tak akan bisa sampai ke Allah tanpa Rasulullah sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Ayo. Sallallahu sallallahu wasallam sungal male sallallahu isbahlana ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah sallallahu aku ingin panjenengan ya sallallahu selawat iku termasuk zikir ya Allah sebut selawat padha wek selawat nang alam semesta selawat Nabi Muhammad. Tidak ada makhluk yang tidak kenal Rasulullah, baik itu butiran angin, butiran debu dan butiran air. Sumpah tidak ada yang tidak kenal hakikat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat Nabi Muhammad. Masya Bu, bumi ini asli ini, seluruh kehidupan ini asli ini, seluruh langit bumi ini asli ini, niku dibungkus dibuntel sampai solawat. Masya, masya, ibu bapak sedoyo ingkang kula hormati, maaf sampean ngadep rene dilungkas kurang 10 menit. Siap? Siap. Siap? Siap. Mangke kali beliaunya Habib Anies. Nduk batu setiap malaikat ngono. Nanti rene sampean lapo melok mecicil. Aku wis mecicil. Selawat Nabi Muhammad. Di setiap keningnya para malaikat ana tulisane Muhammad Rasulullah. Ada pengertian apa di dalam sini? Selawat Nabi Muhammad. Di dalam keningnya seluruh bidadari. Sampeyan tahu roh bidadari ya, Cok? Betul tahu roh bidadari? Sampeyan tahu dikeloni bidadari ya? Bu. Bu. Sampeyan tahu dikeloni bidadara? Uang niku nek lagi ngadep ngulon wiritan ijen, nangis nang Gusti Allah gahanuk sing roh. Nangis nikmati sampai masya Allah. Mangkani saya berani bilang, awas, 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 jangan salah paham. Rojone sabu sing iso gendeng ati tengersane Gusti Allah niku selawat be zikir selawat Nabi Muhammad. Kalah sabu-sabu untuk dunia nih. Ini pandangan agama. Karena sabu kalau yang terlihat di dalam dunia itu larangan negara. Selawat Nabi Muhammad. Masya Allah. Bu, Pak ngabuten. Duk keningin
para malaikat duk keninge para widodari seluruhnya ana tulisane Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam niku kemanapun dituti para malaikat. Apa alasannya? Awas ngadep rene, ngadep rene. Bu. Bu. Aja eling mbok-mbok itu ya. Krono di dalam telengik Nabi Adam enten doa ini Nabi Adam duk jiwa ini Nabi Adam onok Nur Muhammad. Ya Allah, kata Nabi Adam, kenapa sih malaikat ini kok ngikuti saya terus kemanapun? Adam, di dalam jiwamu ada Nur Muhammad, kekasihku nomor siji di alam semesta. Subhanallah. Ya Allah, tolong wujudkan Nur Muhammad di hadapanku, ya Allah. Nur Muhammad wujud depan Nabi Adam. Malaikat langsung pindah ke depan Nabi Adam semuanya. Ya Allah, tolong wujudkan Nur Muhammad di jari-jariku, ya Allah, di kukuku, ya Allah. Wujud di kuku, sehingga wakilah, kola wakilah, wallahu alam. Niki ana putih ini, nurin. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Masya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir. Awas ngadep rene. Muhammad Rasulullah niku ibu bapak. Niku Nur Muhammad pernah ambles nduk segoro sabar 10.000 tahun. Nur Muhammad, Muhammad Ahmad, Nur Muhammad, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambles duk segoro sabar, duk segoro nur, duk segoro latif 10.000 tahun, 10.000 tahun, 10.000 tahun, 10.000 tahun. Masya Allah. Mangkane kula berani ngomong, gudange malaikat niku nek ana wong ahli maca shalawat maula panggenan ibu bapak. Man nasiya as-salata alayya faqad nasiya tariqal jannah. Sapa wonge urip sauripe nduk dunya iki urip ngalor mari ngalor ngidul ngetan mari ngetan ngulon mari ngulon mendukur mari mendukur menisor mari melek
merem, mari merem. Nek terus nek merem. Ngapunten, Bu. Kula kali panjenengan para ibu para bapak sedaya ingkang kula hormati, teng mriki panggenan kula kali panjenengan ibu bapak, nek kula kali panjenengan niki bener-bener ngistiqomahno selawat tenggene Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Selawat Nabi Muhammad. Malah ono sing ngatakan ngeten. Awas niki jarang diajakno para dai. Sapa wong iso selawat tenggene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bu. Bu. Ibu bapak ingkang kula hormati, niki ono keterangan ngeten. Awas, awas, awas. Terakhir. Kula tambahan gede bareng. Ayo ambakan gede bareng sik. Gusti Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla. Ayo bareng azza wa jalla. Azza wa jalla. Niku pernah nanggleti Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, inggih Kanjeng Rasulullah. Langit iki milik sapa Muhammad? Milik panjenengan ya Allah, Rabbu jalla rabbal jalla jalalu. Rabbi jalla jalalu, sallallahu ala Nabi Muhammad. Bumi iki milik sapa Muhammad? Milik panjenengan ya Allah, subhanallah. Terakhir Kanjeng Nabi dipun tanggleti kali Gusti Allah. Awas Bu. Bu. Kok dia ngenangen ambek ngujur ngalor ndok omah nggih? Ngujur ngalor ambek ndok omah nggih? Ambek layah-layah nggih? Ambek sendak kepisan nggih? Cing terakhir, Muhammad, aku Gusti Allah iki. Niki pitakone Gusti Allah. Milih sapa Muhammad? Cari sing duwe mik pecat mik kuwi kok Gus. Masyaallah, nek pecat tak tu kok 10. Amin. Mbok, mbok, mbok. Pondok kula mbangun miliatan durung mari jare. Masyaallah. Pun pitakoni Kanjeng Gusti Allah dan Kanjeng Nabi sing terakhir. Kurang 2 menit. Cek pas setengah jam. Aku Allah iki sing gawe alam semesta kabeh iki milik sapa Muhammad? Subhanallah. Masya Masya Rasulullah boten jawab ibu bapak. Boten jawab Rasulullah. Allah sendiri yang jawab. Muhammad saksenono ya Muhammad, aku sing gawe alam semesta iki milike umatmu sing gelem selawat nang selirahmu Muhammad. Subhan masya Allah zalli wa zallim daiman amada salli wa sallim daiman ala Muhammad.
Alhamdulillahirabbil muga-muga kula piyambak kalih panjenengan angsal syafaati Kanjeng Nabi. Amin kurang bandar angsal syafaati Kanjeng Nabi. Fid dini wad dunya wal akhirah. Mugi-mugi kula kalih panjenengan asal dungane para-para habaib. Amin Allahumma amin. Ibu bapak sekalian yang kami hormati, keripik gedang godoh, titi edang bodoh, yu painten keleleken. Iso apa muni timbo yu mau. Nusak piro cocoti yu painten keleleken upo. Cukup semanten atur kulo nang pasar krian tuku terasi. Cukup sekian. Terima kasih. Salam dariku. I love you. Derajat duk dunyo lho nggih, duk dunyo lho nggih. Sing kena dibahas lho, karena ilmu ada yang bisa dibahas, ada yang tidak dibaca dibahas. Sing paling tinggi niku I love you. Subhanallah. Napa bareng? Ayo bareng. I love you. Subhanallah. Muka-muka kula kalih panjenengan asal sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma. Amin. Ana kupat kecukur santen menawi kula lepat nyuwun ngapunten. Ngoten nggih Bu nggih. Bersama saya radio. Sapa muni radio bejat iku mau. Pun habae para habae dulur-dulur semuanya. Ngapunten ingkang kathah pangestune para habaib, para gus, para kiai nggih niki sing saged kula untuk ngemong umat mugi-mugi kula manfaati. Usikum wa nafsi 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 bi taqwallah birridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.